Wilujeng para adiyuswa sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pahing 19 Juni 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Roh Suci. Roh Suci. Para adiyuswa, nalika mlampahing baita ing satengahing seganten ing satengahing samudra ingkang peteng dedet, boten wonten cahya rembulan lan lintang ingkang nuntun. Tamtu ndadosaken pelaut bingung lan boten mangertosi dununging lampahing kapal. Matemah ngrumaosi sampun blasar. Nanging ing kapal punika wonten kompas ingkang nuntun dununging lampahing kapal kanthi sae. Sinaosa wonten ombak lan angin ingkang ngewahi dununging lampahing kapal. Nanging kompas punika setya nuntun kapal dhateng tujuan ingkang leres. Pelaut punika namung kedah pitados lan manut dhateng panuntuning kompas wau. Ing salebeting gesang karohanin kita, Roh Suci punika kados dene kompas ingkang nuntun lan nedahaken margi dhateng kita bab kayektosan ingkang sejati. Sinaosa jagat punika kathah panggodha tantangan perkawis ingkang ndadosaken kita bingung. Roh Suci punika tansah nuntun kita dhateng margining kayekten lan ngeneraken kita dhateng karsanipun Gusti. Yohanes 16 ayat 13a ngendika, nanging yen sang juru panglipur iku rawuh, iya iku rohing kayekten, iku bakal nuntun kuwi marang kayekten sak sampurnani. Yohanes punika nedahaken prasetyanipun Gusti dhateng para sekabatipun. Bilih Sang Roh Suci, roh kayekten ngrawuh, Roh Suci punika badhe nuntun para sekabat dhateng kayekten ingkang sampurna. Roh kayekten punika mbikak perkawis ingkang badhe kelampahan. Punika minangka prasetya ingkang wigati tumrap sedaya tiyang pitados. Awit pagesangan kita asring bekta dhateng kawontenan ingkang ndadosaken kita bingung, ajri sumelang, ugi boten mangertos papan ingkang badhe kita lampahi. Para adiyuswa, kados dene kompas tumrap pelaut, Roh Suci ugi mbiyantoni kita supados boten blasar ing pagesangan wonten ing jagat. Roh Suci badhe nedahaken margi ingkang leres, ngengetaken kita dhateng piwucalipun Gusti. Nanging supados kita saged nampi piwucal punika, kita kedah mbikak manah lan penggalih kita dhateng Roh Suci. Kita kedah mangun sesambetan ingkang raket lan ngestokaken dawuhipun Gusti. Nalika kita masrahaken diri lan manut dhateng tuntunanipun Sang Roh Suci, kita saged ngalami ngraosaken kegiatan saha katentreman. Sinaosa pagesangan kita kebak reribet lan pacoben, kita mangertos bilih kita mlampah ing margining Allah, nglampahi gesang ing margining Allah punika ingkang saged ndadosaken paseksi sejati kita ing pagesangan. Pramila suawi kita masrahaken gesang kita supados katuntun dening Roh Suci. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit Roh Suci paduka sampun nuntun lampah kawula, matemah kawula saged ngeneraken gesang kawula jumbuh kersa paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundi kemawon monggo. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung, matemah para adiyuswa lan anak putu kawula tansah rinimatan dening paduka. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elisabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso,
Ibu arum puji, monggo Gusti, paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetaing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syekh Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemah sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga. Angger